Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Pagi hari ini Dese iki masak sambel tahu guys. Apa onone sing enek ning kulkas nggih. Dese iki prei gak blonjo iki goleki paksu lho guys. Ndek mau ki lungguh ning kene. Ning meja kene tapi kok saiki gak enek. Ndak nggone anak-anak kae kok piye? Nggone anak-anak kali guys. Ini kok juga enek apa ning sawah nggih. Sawah paling guys. Wis tak sepilno masakane dhisik guys. Masak sambel tahu. Ning kulkas iki enake koro, tahu. Terus apa yo? Yo endok mie ngono kuwi wis. Ngono-ngono kuwi ya guys, iki mau Dek Dinda karo Pak Su tak takoki jare nyambel tahu wae. Ya wis lanjut tahune di sambel, guys. Kok poteng, Nduk? Masak ki ya saeneke, sak pethoke ya guys. Tidak harus enak, tidak harus mewah, tidak harus wah. Konten apa adanya. Enake sambel tahu ya di konten sambel tahu. Anake sambel korek ya dikonten sambel korek. Jadi apa adanya, nek ayo A nek B yo B. Ora kok terus nek enak dikonten, nek gak enak gak dikonten. Desih gak ngono kuwi nggih, guys. Apa adanya, mangan sampai uyah, sampai ngono ibarate nek ora utang-utang ora nritik ning gone tanggane. Mam saeneke sing penting wareg. Sing penting gak utang-utang ngono nggih. Engko puluh wae rono-rono utang, rene-rene utang. Jadi malah serba repot. Engko diketokno ning konten sing apik-apik, sing elek ora diketokno. Wong masak iwak sapi tak asem-asem do dikomen ngono kok, guys. Masak asem-asem daging ngono kok digawe konten lho. Nek daging sapi iki Mas aku nek wis ning desa ngene iki ya wis paling anu ki ora ngruwung iso masak daging sapi ya, guys. Jenenge wong akeh ya guys, ya wis apa sak nganune kono karek lek menilai iki piye, sing penting awake dhewe kan ora eron-eroni sampean-sampean ngono. Dadi wis konten apa adanya. Iki mie goreng iki yo isek iki. Jenenge wong bodo-bodo, bakul lah yo urung iso full kulaan ning pasar. Enake ngono ya wis. Mam ngono ae. Ayo Dek, lanjut Dek. Wis bar nek menyuci. Yang diterusno Dek. Dinda wis bar nyuci. Iki dhisih karek iki lho, guys, korah-korah. Bagiane dhisih karek korah-korah iki. Ayah ndak ning ndine, Nduk? Mosok ning sawah, Din? Ning sawah apa ning gone Mas Arif nggih? Gek enek, Dik. Tak goleki tak kontang sarapan lho, guys, mikirku iki. Kok ora enek? Ayo Dek, nang cepetan ki apa? Ki lho, gombale barang lho Dek, urung dilempiti sakmene mbane iki lho. Pekerjaanmu kabeh lho, Din. Sing bur klate urung diumbah. Lho, lha Dek kan nang dicuci mesin. Diopiak-opiak nganggo ngono. Tangane Dek jadi kayak mesin cuci. Guys, iki dhisih wis bar mandi. Iki cek edisi lebaran ya guys, Hamin ketiga. Engko nek mbok menawa enek tamu sing urung rene, iki dhisih hari ini pokoknya dino iki khusus ning omah guys. Nek ndek ini kan isek ning Balong, cek ning ndi ning gone budene, Pak Dene dhisih. Lah saiki wis khusus dino iki ning omah wae. Engko nek tamu malah kecelik koyo ndek iki yo guys. Wah, dhisih iki nek lipenane koyo ngene iki mau piye? Iki mang kok koyo mangan pitik mentah. Iki lipstik iki awe Mbak Ana guys ceritane. Iki diparingi lipstik Mbak Ana iki wonge, Bu, aku tuku lipstik Dek abange Dek koyo ngene, Bu. Njajal sampean nggo. Lah tak nggo Dek koyo bar nyokoti iwak kidang. Padahal iki ya sithik-sithik guys nek nganggo iki.
Tapi kok abangnya kok abang marun apa abang piye iki. Kayak ngene. Tak usapan eneh ya, guys. Kok isin polahku dhewe. Wis tuwek kok lipene sampai kayak ngene. Pak Su kae wis lali adus, lali mangan kae ning gone anak lanang melok nemoni tamu-tamune kae lho, guys. Nang ngono kok yo ora adus-adus dhisik apa piye. Nek sarapan ngene wis ditumbasno sarapan anak lanang ndek mau sego pecel jere. Pak Su ki wis sarapan ning kono dhewe wis tak tumbasno sego pecel. Kayak man kerasan ora enek mantuk. Ora balik-balik ya, guys. Ambek lek gandul. Dene ngono kae. Lek gandul ki ceritane ki mang ya pening sawah. Diceluk Mas Arif. Dibengoki, ngono kok terus mandek malah gak sida ning sawah. Jebule malah ra sida ning sawah, guys. Ya ndul ya. Kowe kok malah nang buat teko bulet teng. Yo. Gandul tekok THR DC, guys. THR sak meja ngene kok. Mental dene kok matok kok bose terus. Kok bulet ta kok. Mun Lho aku mbok tekai THR ndak ya kok malah lucu iki. Ndul THR sak meja iki lho. Nah. Kene dhewe golek THR. Ora sane sawah lah buta iki lho, entekno sak meja iki. Ora sawah cari ngatek usule Kok THR aku Arep kandang mangan iki padha ae kok. Ayo. Iki. Wong THR iki kok kene iki kok kok THR aku ya malah. Ya sudah apa barang pandangku. Kok sudah kok barang Kang. Kene-kene Mbayani ya. Lah yo. Mbayani anak buam yo Mas, mbok piye iki? Rezeki mari lancar, Bos. Amin. Panjang umur, rezekine Jokowi sak. Amin, amin. Amin. Tapi ya bisa tenan ngene masalah. Dia 3 berat sih. Ayo. Yo karo sedaya anak buah jagung dia juga. Yo kan anak buah harus gan-gan. Amin. Kudu diati kok nek Malah nek kita tetep ketok dadi kabeh, Mas. Udane barang entuk. aku ae waneh. Wayah kopot yo ngombene yo wareg. Terang. Sampai penak nang posisi nang lokasi. Lokasi mau enak. Wis mumpung wis ora puasa. Do nggawe mie sak puase pokoke. Kayak mie gelas, guys. Hari kemenangan ya, Din. Nggak mie gelas, diparingi mie cap ayam. Piana gak doyan mie cap ayam, oh? Emang gak tumbas? Satu tok. Lah buem gak kon gawekno? Oh, alah, ketinggalan zaman. Mangan bareng-bareng kok. Biasane ya ini iki lemes-lemese. Wis do mangan ae pokoke. Merdeka ndang adus. Oh, alah. Wong urung adus nek dolan wis lali mangan, lali adus lho. Karepe piye? Urung adus wis sarapan gesor. Itu kok sego pecel, Mas. Itu kok sego pecel anak lanang, guys. Kayak aman kok ora nek balik-balik. Pas sego pecel. Oke. Malah suka oke tok ae. Oh esuk-esuk ya dolan. Banyune sing molak-malik tenanan lho, Dik. Sumuk entere, sumuk saka ngene. Sumuk tapi gak udan. Mie apa ini gelas apa? Mie cap ayam. Maksudnya ki mbah anak-anak memang masane Dinda ki apa tuku mie ayam. Dadak mie cap ayam ape titip ngono paling kemang. Ape tumbas apa, Din? Alah tumbas mie ne cah cilik-cilik kuwi iki masak ngono.
Mie lho, guys, terus dicong ngene wis mie gelas iki. Terus dikai mie cap ayam nih, senengane cah bocil-bocil wile. Tapi dhisik yo pengen nih, guys. Sekali-sekali yo mamu niki barang yo, guys. Ora bendino lek kok. Lah yo tidak tak soneni. Nang jajan ae minum enak. Jere. Basmi. Desa yo malah pengen. Oh lah yo. Sepule yo enak yo, guys. Nglangeni, tapi ki yo ora bendino terus ngono kuwi, guys. Kadang yo gaweke ki 1 bulan sekali. Malah sak poso ki malah babar pisan gak tahu masak mie, guys. Desa iki blas mie ning weteng ki panus nggih. Dadi yo wis gak enek ceritane dong mie gak enek. Pokoke sejabake ora ki yo sahur ki yo sego. Yo nganggo sego karo opong, karo ndok, opong. Nek mie tare gak gathuk nek dienggo poso ki. Ning perut ki panas. Banyune sing bener-bener molak-malik lho, Dik, sing sampe tuwek lho. Nek gak nganu gak enak, gak bedodoke iki lho. Kurang tuwek iki yo ning weteng sakit engko. Saturuna. Oh, guys, dadi sak mangkok ki mang mie gelas 2. Kok yo pengen panganane cah cilik barang yo, guys, ngene iki. Lambene iki blangkemen, guys. Padahal jajan ki sak meja, tapi yo pengen gawe sing anget-anget. Anget-anget panas. Dadi ning lambe iki iso hot rasane, ngecos gurukan. Ditindak cek mandi. Mantri karo Pak Su wis kae angger sepe mandi gak sida buk neh. Buk neh terus engko nek enek wong asalamualaikum ngono anggek dihandapan adus. Ya wis kebiasaan. Ngono ibu-ibu online. Dek, Pak Su ki aja diomelin ae, Dek. Lah ya ndablek ngono kae Ibu. Mosok gak oleh diomelin. Diomelin nek omelane dhisih iki yo. Pak Su ki yo ngono kae, guys, biasa. Ora diambil ati, ya wis guyu ngono kae senengane. Wong omelane dhisih ya apa ora adu digugu. Selamat menikmati mangan mie ya, guys. Makan mie. Piye? Opo? Lah kowe mang lo omong apa? Lho, wis nganu ya Yan, ngaleh apa? Ngaleh swara. Nek ngadepe kamera isi naruh perhatian. Iya, caper kuwi lho. Caper ya apa? Caper ki piye? Cari perhatian. Cari perhatian. Aku ora cari. Padahal ki open nek karo aku ya Yan, padahal ki nek karo Dese ki open, guys, Pak Suwi, tapi gak diketokno ning kamera. Dese ki ngerti bobok ning kene ya, gak nganggo bantal. Lah kok mlebu kamar dipekno bantal mak pok. Diloroi Dian ponakane. Tak ponakane ku ya buku tak babar. Kok penak men yo bobok dipekno bantal Pak D jere. Nah aku ki ndak kurang perhatian ya ning ngono. Tapi nek dikon beleni omongan kok emo. Maksudnya piye? Oh, apa sih? Lha iki ape mbok gubuk dhewe apa mbok kon gubuk aku? Arek. Oh. Izin guys. Isin Pak D iki. Pak Suki isin pokoke nek malu-malu kucing ngono kae lho. Padahal nek ning ngurine kamera aku ya gulet enek aku ki. Ora nek sak menit no teko kondi-kondi gak enek aku. Walah bingung nek goleki nek nekok-nekokno. Yo ngemne ndi, Mang? Yo ngemne ndi. Nek anak arek mbah-mbane koyo ora butuh.
Ya ora butuh takok. Ciri sopo lah. Karo mangan jajan ya. Jadi dipangani jajane batu remeng lho kon mangan jajan iki. Ndi Mbak sopo? Mbak. Nisa, Mbak Nisa. Kalau tak ngemil jajan nak kamar tak tahu sih jajan wakil Ya, apa, ki lho Bi? gak dipangan-pangan ya. Mbah ki apa ya ceblok ya? Kalau yang dong yupuk kalau ning kono enek kok. Ora mbok jak rene Mbak Nisa. Kan dari ndek kamar iku sak tahu sih jajan wakil yo tapi yo gak dimakmuni. Ndang jare ini. Ponakane dhisik iki nyuwun sangu, guys. Tak semayani lah engko nek mangkat kuliah ae tak sangoni. Saiki wis gedhe kan ora sah sangu kok bocil aku. Lah aku tak semayani engko nek ape mangkat tak sangoni slamet, tapi gawa dhewe. Yo ngene kon gotong slamet iki wis waoyo. Gak kuat, guys. Milih slamet sing ndi? Slamet sing gedhe apa slamet sing ijek Joko krempeng aku ngono. Nek ijek Joko kan gawanane enteng. Lah nek slamet sing gedhe kuwi tenan ya aku wis angkat tangan aku. Gawa-gawanen dhewe, pokoke butuhe tak sangoni slamet ya wis kuwi gawa-gawanen dhewe. Karek milih. Matur nuwun sanget. Lho slamet marik-marik enek kok. Slamet mulus wae piro ae. Slamet ini ta. Slamet kene. Slamet ngono ya gampang. Mesti kan Slamet disangoni slamet ben. Ya apa Mas Gigi? Iki apa iki? Ngepel. Alah ya banget tenah. Gak enak menang Pak Di. Lho wong dhek esuk ki wis bar dipelik ya ngono kuwi. Ngono jek diosok-osok neh. Ya Kandani banget. gak enak menang. Wah piye kan ini sikil. Lho isuk bar subuh ki wis nyapu wis ngepel. Iki cek dipel neh, cek di Rasane iki nyaman. Wis bar tawae kopan. wong lantai yang ketok mbulak sithik ngono ya gak oleh. Pokoke ya wong aku ngepel kuwi ora kanggo yang wis. Gurune tak pele. Kurang resik. Iya. Ya nek gak dicandak dhewe iki ketok ya piye ngono lho ndek iki. Ora kok candakne dhewe. Nang omah kulon ki ya ngono kuwi nang omahe Mas Arki. Ya sapa sithik ya ngepel, sithik-sithik ya ngepel ngono. Silo, guys. Kok panasan ki lho. Panas dadi silo. Dipel terus ditepasi terus dikopan. Walah dienggo buk ya. Aku nek poso ki Mas nek awan ya ngene iki ning kene iki. Ancles sembribit ngono. Iya, nene Kono. kuat. Anggere nek wong kula nuwun kene sembuetar nih. Jogan kene. Wes nek ate kok. Wong liwat kok ora sing cilik. Apa? Wong liwat ku yo gede. Lho ora ngono ya, Mas. Penghinaan. Kowe iki bar bodo lho, Mas. Iki bar salam-salaman. Wis menghina orang asli. Kok iso wis ngloroi wong liwat gede-gede ngono ku lho. Lho Mas sam bojomu ki cilik Mas. Bojomu lho sak ngler. Wong kok kok sing tas kelas. Tas sekolah ae budi-budi kayak gitu. Tas sekolah sak. oh alah ya. Mbah jani tenan, guys. Pak Suki mbuh piye, guys. Heran aku. Masane bojone iki apa sak jendikan ngono. Bojone sak ngler nih kok. Ngloroi Tapi wong bocah kok. sekolah saiki yo gawat di budi. Ndang tugas, nang istirahat. Awake dhewe lesah, guys. Telek tok. Kaya gek nek tamu rene ya Mas nek Ya nang iya omah kok nek iki. kadung do mapan turu. Assalamualaikum. Mbak, maksudnya nek kene metu. Mbak, mangke ning ngono nek tamu ngono. Kene pas dene etan, tamune lunga teko ya guys. Lah ngene iki giliran Dhisik. sedina ki mah nang omah karo Pak Su. Maksudnya iki engko nek tamu malah ngecelikno tamu ya guys. Sedina ki pokoke
full ning omah ngono lho, fokus ning omah. Lah kok delale dinteni sampai iya ini kok yo gak enek tamu. Tapi sedelok pas ya enak. Paling kok yo jam-jam paling bar-bar luhuran ngono kuwi. Bar luhur ini guys. Nek dinteni gak enek, tapi kok nek dhisik giliran metu wonge do moro rene, do kecelik. Ndek iki yo diomongi karo tangga-tanggane iki, "Walah, Mbak, tamu do kecelik, do balik." Ngono. Lah yo piye? Sing kaya aku yo mikirku yo nganu yo, guys. Lho pikae lho bengi jogo. Tik bensinen Ya tumbasno lah. Tumpasno ning pom e, Nduk. Cek Dinda iki dikon marani Mbak Ana. Elon-elon ra mundurno dik sore nganu sithik. Apa? Lho guys, sampai lahir batin gone Mas Kalimantan. Jenenge Mas Arif yo ngono dik bengi tamune lunga teko wonge. Kesel. Teko-teko ki Pasu pokoke. bekas pasu, guys. Piye ya ndek sore ki? Pak, kok nek cacah rene yo tulung ngomongi yo sesuk ae. Sesuk-sesuk ae Tak yo, tulusik. Dek. Tak istirahat deh, awakku ki lesah. Aku pokoknya bodonan sesuk ae yo, Dek. Nggih, perjalanan sedina ki yo kesel yo, guys. Terus njaluk kunci omah, kunci gerbang kan tak kok ning kene. Njaluk pokoknya gerbang ki apa nang tak tutup deh, apa nang istirahat. Dadak ndelalai Pak Amang kuwi jam 9 lebih ya. Jam 9 guys, Pak Amang iki jujuk rene. Pantesan Pak Su, wonge Mas Ari iki tak telepon ki ora diangkat. Jebule yo wis do keturu guys. Terus Pak Amang karo budaning sak anake iki do njujuk kene. Yo tak omongi ngono ki Mang. Pokoke nggih nganu Pak, niki nggih ngapuntene nek bocah-bocah niku do awake iki do sayah, do kecapean, kesel. Omah wis pamitan ning kene nek kira-kira nek tamu ki yo ngapuntene ae yo Ding kok omongi. Jadi tenaga ki jujuke malah ning kene guys sore iki. Ya tak omongi sesuk tak kon balik rene neh. Ya wis ngono Yes, iki. menarik guys konten-kontene. Besok Ditunggu konten-konten selanjutnya. Nah ya guys. Semua ya. Nggih, buat semua family online dimanapun panjenengan berada nggih. Ya, tidak iso. Niki maksudnya kita sih hari Parane keluarga. Yo. Hari H, Ini kan hari kita. H yang ketiga, Hamin ketiga ya yang H+3. H+3 nggih. Amin. Alhamdulillah yo aku Hamin. krungu ki yo Hamin ngono. Hamin kedua, Hamin ke-1 kaya ngono ya. H+ iki. Aku nek maksudnya nek kata-katane bocah-bocah saiki iki wis gak patek paham, guys. Krungu tapi maksudnya iki gak mudeng. Iki Hamin ki apa, H+ ki apa ya gak iso bedakno. Utahe ya terok-terok kata-katane tapi nek salah nggih pangapuntene mawon nggih soal dhisik iki. Yo guys darani kurang pengalaman Roy yo. Duel ning omah ae iki gak tau metu. Yo bodoh lah istilahnya bodoh. Kalau ya kamu juga bebas bensin. Endi? Lah bensinnya di maksudnya ning pom di mulus apa nek? Iku duit nek kowe lek. Ning tambak, Dek. Tumbas ning nganti nggone Mbak Ana ning tambak ngono kayak enak. Pom. Ngetokno pokoke yo ning pom kene iki. Ono lemah dhewe, Mam. Ora receh. Ning dompet ki lho, Nduk. Ning loro Mas. Ya wis ngono ae, guys, konten-kontene ditunggu konten-konten selanjutnya. Akan durasi gitu. Buat semua family online nggih. Pokoknya kan ijek hari lebaran ya guys, ya minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ngono nggih. Nek ana apa salah kata utawi tutur kata sing mboten ngresepaken manah pun panjenengan semuanya, keluarga dhisik nyuwun pangapunten ingkang langkung kathah. Ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.